Bune beser. Perono sih. Ayo. Ayo dadi kene cepet iki. Aku nek ora gojekan aku tiba. Iki nek ora gojekan cepet. Mataku langsung delok. Lagi. Sandalnya telek tak lho iki. Nek. Ayo, Dok. Kayak kau. Apa? Mbok tonyo ini dekku. Ambil tangan. Tanjung. Di Tanjung. Di Tanjung. Di Tanjung. Mas saya. Orang tidak terkibas. Di Tanjung. Di Tanjung. Siswa randang suwuk-suwuk Mas. Masa dibablaske lho. Pak polisi. Lho, nyapa? Lapor, Pak. Nyapa, Mas? Ada kasus pencurian kentongan, Pak. Boleh kok. Lah wong kowe iki ya kesuwen ora ndak diwerehke kok iso. Wong sik penak. Ngono, ayo. Pahapunten menika dipun lajengaken. Lajengaken. Wah, Sik, iki piye manut jenengan? Pripun? Ada request fragmen ketoprak andi-andi lumut. wong ngoten. Arep ditanjung andi lumut. Ayo pilih dhewe. Ayo. Ditanjung kuliner roh ya. Andi lumut ya apik. Nah. Wis tak gaekne. Walah. Oh, iya. Weh, Ya. tempe nih. Nyapa Mas nyenengke ya? Tipis-tipis. Ayo triplek. Lah kuwi ben ora rekasake leh dahar kok iso mangsamu. Jadi apa nol kok khas ngene iki ya. Jenengan lagi niku Pak, kowe iki nyawang panganan bae kok iso. Andi lumut lho, sik. Dadi apa iki? Kleting apa? Ora lah, aku wis diteke kok dianggurke iki piye? Kowe tak kon nganggur, sik iki ngenteni Mbah Lurah, engko kadung tek akeh ra iso ngapa-ngapake. Maksudnya piye? Ayo, coba. Coba andi lumut. Andi lumut. Niki tambahi sitok no perane. Boleh. Kleting-kleting no. Yo, apa iki jenenge? Bir, ayo bir. Bila karo Nomi, ayo Nom, ini Nom. Ayo kene. Ing samangke pagelaran ketoprak badhe mundhut ira-iran nggih menika andi lumut. Kleting kuning kasta dening Mbak Tatin Cetot. Ing samangke kleting ijo kasta dening Dik Birginta. Kasusul kleting abang kasusul Dik Wino. Ayo, kleting abang. Kleting abang. Ing samangke ingkang asta yuyu kangkang inggih menika Raka Mas Jo Kluthuk Harahap Muhammad Sukeh bin Ajibek. Ayo. Ganteng dan yuyu. To nyabrangne lho, nyabrangne. Yo, awas dadi yuyu. Yo kono. Nduk, rene. Tok-toke ngunggah-ngunggahi andi lumut. Yo rene. Nduk rene. Piye to, Mbak Yu? Kene, ora apa-apa, kene. Sinau ketoprak. Sampeyan penting kuning, keri. Sampeyan rasan-rasan sik. Ki piye to Mbak Yu kali ini kok banjir kamangka iki kudu awake dhewe ngunggah-ngunggahi andi lumut ora. Ayo coba. Iki piye ya Klenteng Abang ki
ande-ande lumut iki numpak apa Klenteng Abang? Aku ya bingung aku kudu numpak apa ya? Kok ndek enek apa? Iki kira-kira peraune kok rene ya Klenteng Abang? Kowe kita bar ngombe jamu gelan ngosek gitu. Nek omong ki ketoprak alon-alon wae. Wah, wis. Gawan Mas. Adik kula mengke tang tempene loro nggih Pak nggih. Kowe ngetoprak ngurusi panganan ora. Jajali karo omong. Mas Lutuk kene lho, dadi yuyu kene lho. Dadi yuyu. Oh alah, ya. Ah ngono. Weh dadi yuyu nggih ngenekan barang iki kebagusan kok sok. Ngono. Yo, jajali. Blekutuk ngono. Lekutuk. Nah, Oh alah. awakmu piye to Mbak Yu? Aku kudu ngunggah-ngunggah ande lumut. Ayo. Piye iki Mbak Yu aku kudu ngunggah-unggah ande lumut. Kok kaline banjir iki ndek enek perahu terus aku kudu piye? Lah iya to Klenteng Abang. Kowe iki Cilik terus ya. jare cilik. Kan dos pundi to Mbak Yu malah piye? Lho lah iya. Ya awakmu terus nyabrang. Gek kamangka kaline banjir. Ayo. Lekutuk. Ayo awakmu maju. Iki piye ya Klenteng Piye Abang? iki ndek enek kendaraan perahu yo ndek enek. Ketoprak kendaraan iki. Iki jan. Kowe iki bener ora to. Ya ora to. Tumpaan. Tumpakan. Tumpaan. Kok yo renek tukang tambang. Ayo. Kok yo renek tukang tambang apa tukang kerek ngono ya. Blekutuk. Terus kaget awakmu kaget. Jan. Nah. Ana apa kowe Klenteng Abang? Iya lek banget iki apa ya? Kowe iki lho goblok. Kowe Sing kali Mas. kowe iki lho. Kaget iki critane. Aku Yuyu Kangkang. Kowe sapa Aku Klenteng Ijo Yuyu Kangkang. Kowe sapa? Yuyu Kangkang yuyu kok iso mong? Kene tali to. Lah iya. Kok iso mong? Sik Lah yo piye? Aku yuyu Kangkang. Aku Yuyu Kangkang sing bisa tata jalma. Kowe arep neng ndi, Nduk? Aku arep ketemu karo ande-ande lumut Yuyu Kangkang. Iki ngono kaline jambir. Kowe kudu Banjir. Banjir kok jambir. kaline banjir. Wis kono gendang nyabrang, Luk Cahayu. piye carane ndak ngerti. Nah terus omong terus. Yen kowe ora ngerti kowe Yo dandan. Ben koyo duyu tenan kok. Kali ini banjir aku ndak iso lewati Yuyu Kangkang. Ndak iso. Piye? Kowe iso ngaturke aku Yuyu Kangkang? Apa kuwi Mas? akeh pinese to iso. Ngono ya nah. Kowe numpak gegerku kene tak sabrangne. Kowe dhisik apa aku dhisik? Aku anu disi kok nek wis selamat aku tak melu-melu. Aku gelem mbok sabrangke. Aku gelem mbok sabrangke Yuyu Kangkang. Opahe apa? Ning ngene opahe. Opahe apa? Pilus. Apa? Pilus. Kok pilus niku apa? Pilus iku ya apa ya? Pilus ki pipimu sing alus. Blekutuk. Tapi janji selamat ya Yuyu Kangkang. Janji iso nemoni aku karo ande-ande lumut to Yuyu Kangkang. Wis bakal kowe engko slamet nemokne. Yu awas jenenge ande-ande lumut. Ya wis ana aku saiki Yuyu Yo, Kangkang. numpak kene ning gegerku kene. Nembang lho. Yo. Waduh iki. Wah. Ngene iki aku lek semulih bojoku tak tekek lek ngene iki. Bojomu ndelok nang YouTube lho. Dah. Sun. Sabrang. Ayo. Ayo kono teko, rada rono lho kowe iki. Wah, kowe aja klet-klet diangklek nang ya. Lah kan numpaki. Kowe lek kene nemplek, lah kene iki gringgingen. Apa kuwi ning ginggingan? Ayo. Pelok to. Sun sabrangke Bocah ayu liwatke. Grubyuk sengkok. Waduh, enake ra umum iki. nek pisan kas. Sun sabrangke bocah ayu liwat kene. Grubyuk sengkok. Wes kono. Blekunduk. Aku ya gelem aku ya pengen nyebrang rono. Iki oke iki aku. Aku yo kaya Mbak Yu. Aku ya kaya Mbak Yuku.
Wes kene, kita numpak geger kene. Iya. Lumayan balurah ngene iki. Balurah ora pengin balurah. Balurah ngene iki ya batin lho. Piye? Ya akhire aku entek akeh ra iso ngono kuwi. Sun sabrangke Bocah ayu liwat kene krumbyung singok krumbyung singok sun sabrangke bocah ayu liwat kene krumbyung singok krumbyung singok. Sekolah. Makasih. Sik. Domprak kok makasih. Yo, kono omahe andan di lumut gek nang unggah-unggah andan di lumut. matur nuwun yo Yuyu. Matur makasih Yuyu Kakang. Awakmu udah rasa. Kepiye carane aku iso munggah-munggahi kaya mbak-yu kuwe yo. Ya, iki kepiye carane aku iso nggak kaya mbak-yu ku mau. Mongko kaline banjir kaya ngene apa ya aku iso nyabrang ngono lho. Mbak Yana nyuwun tulung sapa sing iso nyabrang ke aku ngono lho. Iki nang kene kaya ora eneng wong ta ya. Blakunduk. Iki ana apa iki? Enake raumu. Lagi iki cuyu warga. Kok sik lho iki kok ana wujudan kaya mengkene? Aku Yuyu. Yuyu, Kowe sapa kowe Yuyu. Ya. Yuyu kok mengkis kaya ngono ki bar apa? Hei, Aku. Yuyu. Piye? Aku kuwi pengen nyabrang rono kae mbok aku tulung sabrangno to. Moh. Hah? Kowe gewedi. Ya kan ketoke mau mbak-yu ku mau aku ki nusul mbak-yuku sing wis tekan kono mau mbok sabrangke Tak to. sabrake mergo awake cilik-cilik ya ayu. Aku gewedi sakmono, aku ora kuat. Wis kowe nyabrang dhewe kono, Mbok kok sik tambah aja ngono kuwi lho. Lho, ki- Kae yo kae wong wedok kaya mbak-yu ku aku ya wong wedok kae cantik, aku ya cantik lho. Cantik. Kok mbok aja mban cinde mat siladan lho kowe Yuyu. Ki jane Yuyu apa Barongsai? Kok kowe nyabrang dhewe, Aku mau nyabrang kowe. Lah apa lho? Apa bedane karo mbak-yu ku sing mau kae? Kowe pengen nyabrang? Pengen. Kowe nyabrang? Pengen. Ning ngene opahe. Opahe apa? Opahe piring. Apa? Piring, ketok ayu kopok ngono ya. Kok sih lho? Kok ana piring? Aku ora nggawa piring. Piring kuwi pipimu sing miring. Blek-kutuk. Aku ra sudi. Aku ambak-ambak kaya ngene nek dicium karo jenenge karo Yuyu kang kaya ngene. Aku yo kaya ngene lho wujude wae kaya ngene kok arep dicium. Gelem ora? Kowe yen gak gelem aku nyemplung lho, ambles nang. Aku sik to. Yuyu! Aja ambles to aku urung iso tekan kono kok wis ambles lho. Ya wis metu neh blek-kutuk. Seta iki aku sabrangno ya Yu. Kene lho, Pak. Kenyeh ra. Kok Yuyune kejem ya. Oke. Ambune beda iki. Oh seta Yuyu aku pengen digendong ngarep. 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 Heeh. Waduh, Madep iki. rene. Aduh. Cepet ngene iki lho, cepet to. Yo, cepet. Aku pengen silak tekan kono. Ayo to. Ayo ndang Yuyune sing cacek ngono lho. Cepet. Aku sesuk gila. Manuta wong penake kok iso. Manut tapi ngene-ngene lho ki opo ya? Ya ora apa-apa kaya mbak-yu ku mau lho. Sun sabrang. Gendong kuwi lho. Iya. Ayo. Sun. Iya. Piye to? Gendongen sun sabrangke bocah.
jupukne ya. Ora. Gendong neh, no gendong neh. Mengkone hilang kok aku tak marake. Yo. Kok cepet banget. Tasmu gawanen tasmu. Di tasku mau endi? Iki lho tasmu iki lho, nah. Yo. Yo. Wis jane kleting apa arepe asok mekar kowe. Tenang wae to wong yo iki dhewe-dhewe kok. Iki ana barang sing penting tak nggo ngono. Ya kene, tak gendong nih. Gendong. Ayo kene. Endi gendong? Mburi. Nah, mengko. Ngarep. Oh, udah galak iki. Nah, sing nembang tak aku ae. Son sabrangke bocah ayu Ini beser. Perono sik. Ya apa iki lho? Apa yuk? Kayak klinik tuyu. Sandale keri sandale. Sandalku kari siji. Tak jupukne. Ora pokoke aku nek ra disabrangke karo kowe aku ra iso. Iki Sabrangke ngono. Yo. Son sabrangke bocah ayu liwat kene tak goblok sing. Sandalmu iki lho, endi sandalku? Aku wis siap meneh tulung rono kae ya. Gendong ngarep. Kleting kuning sandale lili. Ayo dadi gendong cepet iki. Aku nek ora gojek anakku tiba. Iki nek ora gojek cepet. Mataku langsung delok. Lagi. Sandalnya telek tak lho iki. Loh, kayak rono penting gendong. Iya gendong, tetep gendong. Ora apa-apa jenenge. Ora apa-apa. Iki request lho, ande-ande lumut kok mangsane. Yo mamundut iki ngawur ya. Oh no, ayo. Meneh. Nah, pelek gendong sik. Son sabrangke bocah ayu lewat kene goblok sing Aja rono, nang kene wae aku digendong rono rene penak. Penak. Penak lho. ya. Jane cuyu apa boyo? Kok cuyuk kesot iki lho. Wis. Ya apa? Aku wis gak mampu dadi cuyu aku, Pak. Lah kok ora dadi cuyu. Bosok iki lho. Wong kok eratene yo. Piye? Lho sing njaluk pramen yo piye lho wong ande-ande lumen lak mesti gawe cuyu to. Ah iya komplite kudu ngono kuwi. Sampeyan yo ngono bolak-balik nggawa tas, sandal. Kak Iki ora perkara bolak-balik gendongnya aku ora masalah aku. Lah apa? Ora iku mau telek lho. Ning ora ngger wong lho iso gendong Mbak Tatin lho kuwi. Iya lho. Iya lho kuwi. Tak ngandani bobotku iki gur 40 kok. Tampul iki sisih. Iya, kotakku keri yo. Yo. Kotakku keri iki lho yo. Ayo tulung di terke rono. Tok bar. Oh wis. Kok nesu. Kok nesu Kok lho. nesu lho. Kok nesu. Kayaknya klinik cuyu tuh. Kok klinik cuyu piye? Monggo Mbak Tati jaturin apa? Nggih, niki sekedap kathah nawala, Mbak. Nggih. Nggih nyuwun kirang Kae pangapunten. dibaleni sik kae. Kleting-kleting Kleting rono. Oh, lah balike aja no. Iya, lho, Son gendong. sabrangke Sabrangke. bocah ayu. Oh. Ya, Pak. Anu telepon Grab ya tadi. Kok telepon Grab iki kok apa kok? Lupa dhewe. Kene. Alhamdulillah. Nggih. Saking Via Decoration Siap, nggih, siap. Dusun Demung, Desa Sukosari, nyuwun gending caping gunung dipun jemblengaken. Siap. Bapak Suyanto nggih. Atur dumateng Yu Cange nggih, Nggih. hambuk bilih wonten wekdal kepareng badhe atur pisumbang nggih.
Siap. Bawa Asmarandana kunjuk dumateng para pamirsa sedaya mliginipun Bapak Panitia saha perangkat utawi Bapak Kepala Desa lan ugi perangkat sedayanipun. Mugi warga masyarakat Demung Sukosari tansah manggih kanugrahaning Gusti ingkang Maha Agung. Apa? Wong kene omong kok iso mangan iki lho. Ya Iyune diselehke kesel sik. Gendong ping 3 luwe aku. Saking keluarga besar KUD Sukamaju, Serangan Sukorejo Ponorogo. Assalamualaikum Pak Cahyo. Waalaikumsalam. Nyuwun gending pepiling ninggal katresnan caping gunung. Nggih. Bapak Lurah Sukosari lan sedaya perangkat mugi-mugi manggih rahayu dipun paringi sehat. Amin. Tertanda Bapak Haji Karsono SP. Ya, nggih menika rumiyin dengan nate nimbali kula sak kanca. Nggih. Isih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kula nyuwun gending selendang sutra kuning kalian kembang kopi. Kula aturaken dumateng Mbah Diono kali Pak Jono. Ngawi saking Mbah Marji cekap semanten matur nuwun ingkang nyanyi Mbak Tatin Bugesi. Oh nggih. Siap. Sugeng dalu bocange niki saking kula Sayuti. Nggih. Nyuwun gending mawar kuning Bugesi. Nggih suwon. Suwun. Iki lho tulisane SUWON, suwon. Ya berarti nek muni kol kae ora kol kae. Piye? Colot. Tulisane yo COLOT kok. Kari siji. Nggih. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Sugeng dalu. Niki kula saking Bapak Kasnun RT 2 RW 1 nyuwun gending pepiling kalian kembang rawe Irama Gedruk. Niki rata-rata caping gunung. Monggo, pun. Jenglengke. Pas larasipun. Sik teng slendo ayo yuk, jengleng kene yuk. Bos. Bos. Aku sih gagas yuyune. Kae Aku gendongan meneh. ora lho. Sampeyan ki ora ndek piye ya? Mas iki mbok yo gawe jeda ngono lho kok. Lah apa lho? Lah ora apa-apa nyatane ya kuat kok. Kuat ngempet kok. Kok apa roh mau aku ngangkat tek sama tut. Lah aku lah oksigenmu dhewe. Jarimu mlorot kabeh lho. Sing nembang utawa sing bawa Mbak Tatin, sing jengleng gentenan wong loro. Nggih, Nggih. Mas klitik dhisik. Oke. Ya, Mbak. Saben bengi nyawang konang Mantap. mantap sekali. Ya wis saling mengisi dan saling melengkapi. Iya. Dagelane sita iki arep mati. Ampekane. Aku abot tenan lho, yakin bobotku 70 punjul lho. Kok iso ping bola-bali iki rak ya luar biasa lho. Biasane dhek nggawane 150 tok malah. Sik, luga-luga kono. Ketok ke anu Mas, iki mesake aku nek arep bocah iki. Ning ndi debokku mo ki. Tuh. Anu le, raja rene le, mesake raja rene. Den aku lek tuh. Anu, kene yuk. Aku ya, Pak. Paling tidak yo kudu ngerti saithik lho piye karepe dhek iki piye. Kene. Luga-luga. Yo kene, golek aku ayo. Tinggal piye? Aku Lah apa? lah. Bocah iki mesake nek ora dibus kan. Kekuatane wong iki nek nggih nunjukan. Lah iya. Air Rene, putih lebih sehat. Rene sampean Rene. Piye? Ya iki tulung. Oh iki. Maaf. Kucon. Iya. Kok gitu. Kayak manuk tuh. Seger dong. Iki lho sari-sarine kaya tombol lho iki. Salindahmu latung tok. Ngono ya kok ombe ora. Lah aku yo ngimbangi lah sini lah. Gandeng bar ngombe saiki genjleng. Oke. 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 Aja meneh trimo sakmene. Aku pemanasan ki bojoku, Bos. Bobotmu piro? 70. 70. Bojoku lho 95. Kuat. Aku lek bengi tek asas. Oh, berarti ini mau belum seberapa ya? Belum seberapa, Oh, tapi iya, wis oke. mungkin. Masih oke ya? Oke. Genjleng malah luwih rasa iki malah. Siap. Yen mamajang among karo janur kuning
semangatmu. Ayo. As. Penak ora yu. Urung krasa. Urung krasa Mas Lutuk. Pisan kas Mas Lutuk. Rada kerep, rada suwe, rada kerep, rada kerep. Lah ini baru pas. Kamu pas, saya gadul. Apanya? Atiku. Ati kok gadul-gadul. Mulane kok krungu mak klothok-klothok iki. Peh, kok klothok-klothok. Lah iki mau pas klothok. Ya pas. Kocok apa? Mak pok. Kok klothok kok iso. Coba. Titik siap. Oh iya. Guna penak iki. Nggih. Alus, alus. Kowe iso ora ngene-ngene mau iso ora. Ngene ya kenteng. Ora ngepasne karo Rama kuwi lho. Lah kita kok ngene iso kok iso. Alus, alus. Kaya iki mau kok ya. Jajal tak dong ayo. Ji, Ruk, lu. Aku madhep ini. Ora pas. Ora pas. Masa ngewenengen? Kok ngene. Iya, iya. Ngene lho kaya aku ngene lho jajal dadak. Piye? Ya. Enak ngono lho. Ayo tak dong. Iyet. Ono penak. Ayo, wah. Ngangge dedet. Ayo, tak dong ayo. Ayo. Yo sik to aku. Iro kuwi mbak amune telek ket to aku. Mbok tak olah paning ngene. Ono. Mosok mlebu iki motor. Lah wis karek sithik lah. Kur sithik lho. Ono. Ayo. Ayo. Loh, sik. Tak dong. Dedet. Ayo. Ayo, nang rumah, ayo. Mencolot. Nah. Hah. Udah aku seneng banget. Meneh, Mas. Ya. Nek. Ayo, Duk. Kayak kau. Apa? Mbok tonyo ngene dekku. Ben kowe ra ceblok Mas Ben Utus. ceblok, tak ganjel to, Dik. Tek ngene langsung. Piye? Pas ndok kowe. Duwe ndok apa, Mas? Weh, kuwi dudu ndok mochi. Mas. Mas. Aku ndelok mochimu, Mas. Iki duduk mochi ya, Nduk. Apa? Statue. Coba. Pacit. Oh. Wis, oh. Duk, nyakil tuh, ayo. Janokone ning kerenge lho. Wis opo. Janoko ki alus iso kaya ngono pola iki lho. Lah kowe brutal iki lho. Janoko nek kadung mambu telek ngene iki. Wah, berat aku. Wis. Bleset bas. Aku takut. Melu kowe. Kuwi ra melu-melu kok iso. Aku melu-melu loh, Mas. Lah pangah mlebu ning iki.
Coba. Panas udan. Parian Mbak Tatin. Ayo nyanyi yo. Kagem? Yo Sukosari. Sukosari ya, Nji. Mangan roti. Mangan roti. Kualat iki. Kualat. Mangan roti. Langsung dibales ki lho Mas iki. Mangan roti kena busi. Gusti Allah ki adil. Mang. Sida parian para. Sida. Mangan roti. Heeh. Entek 5. Mugi warga mekar. Alah, Kok aku mekar. Apa? Kita lek utangmu. iki kena bintang tamu kocluk ya iki. Kok mugi Iki to Mas. Sukosari sama mekar. Iki ngono duduk mekar, iki ngono syariah. iso mekar iki. Mekar sari ngono. Sukosari. Sukosari yo mekar sari. Iya padahal ngajone. Mugi warga Sukosari Mekar. panjang yuswa. Allahumma amin. Menyang Sragi kula ning Sumarata. Terus Yayi Sukosari uripe tambah mulya. Allah. Ora sanji kok dhuwur. Cilik Allahumma Amin. Kowe njowoke dhuwure rame. Aku ini nada tinggi to, Pak. Ngono. Lutuk iki contohno sing ora dhuwur ngono tuk. Ayo tuk. Ayo tak wari. Ayo, Kowe iki Neno. Ayo. esuk enjing, So enjing, sore sonten, sore sonten. terus nih dhewe. Kula benjing bayaran pinten. Aja mbok pikir lah wis. Nandur pari, Weh. ditaleni kawat. Ya. Warga masyarakat Sukosari selamat donya akhirat. Alhamdulillah yo cetha lho Apik jane. jane. Kak wis wis bapak ira wis terak wis. Apik kaya ngono jos ae. Lanjut, Ya, Mbak. Balik melu jeneng mesti jos. Panas udan Ayo. aling-aling Gluwek ngowel. caping gunung ngombe kopi dicampur jahe Yayi Sukosari tambah barokah. Lho rambut terus juli to? Ayo. Arti jula-juli. Ora usah sesuk ben nanggap neh. Ayo. Nadyan wadon sarata Ora suling Komandang Bali puspa warna ditresnani rarumangsa